Tunggal nyuwun bawa Asmarandana kalih Lewung. Nggih. Niki gandeng aku ki gendeng kinul. Men engko dikancani kalih Mbah Waloya. Oh iya beres. Aku ki gendeng apa wae to. Tenan genah nek ra iso. Ora iso kok dadi pamer. dagelan. Kan maju iki. Kan jumenang ya. Ngadeg gek maju gek ngegolke. Lah sing kiper Ha kowe no. Tulungi Pak Ne. Iki Nduk Cahayu. Waduh. Awas anu tasnya ndak kelangkaan ya. lah. Wah, aku ki nek duwe putu ki gematayu. Gemati. Sampean jagani mburi kok nek gelungane kecer ki lho. Wah, kowe sing mburi aku jagane ngarep, engko ndak krukep. Aku milih ngarep. Wah, lah engko nek nang dayoh kan aku sing manggake. Sak gelem dhewe raya iki. Dik Mega. Nggih pripun? Daleme ngendi, Duk? Panjang. Lah kanca dhewe. Iki putumu sing nomor pira, Pak Ne? Ora tak nomeri lah putuku akeh kentekan sepedol. Ada anak 8 kok barep kabeh. Lah itekno piye wong ngene kene Nduk Cahayu. Aku ki nek karo putu ki tenanku nek bali ning ponco nek wedi turu nggone simbah wae ya. Pun mboten saestu. Ora oleh. Lah yo turu nggone simbah ki mrayogake timbangane kok ning dalan kok wengen. Kok dalanan numpak mobil kok. Oh ya karepmu nek numpak mobil. Aku ngerti, karepmu ki ngerti ya. Lah ngopo? Sesuk aku nak mrupet ning pasar ta? Lah iya no. Terus iki Mega kon turu ning omahe dhewe. Lah nek iki Mega turu nggone dhewe mau ning pasar rasa ngenteni sesuk. Engko jam 1 mangkat ora apa-apa wis. Ya langsung mawon bawa Asmarandana. Ayo, bawa Asmarandana. Bawani. Bawane Nduk. Yo. Bawa ki lagi ngarit nek wengi iki. Walah Pak. wis kebak gek mulih Ora mau ki wis. iso. Ya nek ngarit lho. Urung, soalnya sapine akeh wi lho. Lah sing arek yo akeh kok. Ya. Ayo aneng bawa Asmarandana. Bawa TikTok. Pelok. Larase pelok. Pelok racing. Pelek, kayak pelek. Ya. Radi ngewel lho niki. Ngewel sedak Ora walu yo apa-apa. medeni yo. Lah wong putuku anggere tak kudang drama cicil apa meneh kowe ora wedi. Tenin ya. Putuku Saiki papat kene. putuku papat sing ora mecicil siji mingan. Pak De, Pak Lah De, iku Pak ngudangi De. tak kurepke soalnya. Lah, Ndi bocah iki mau? Sampeyan iki cerita putu. Heeh. nggih. Putu kok iso mecicil iki kepiye? Lah lek engko anggere tak kudangi mecicil lah sing nomor 4 ki aku mijiran tak kurepke lek ngudang putuku dadi ora mecicil. Kene Nduk, Iki pokoke ngene, Dik Mega men duwe kanca. Nggih. Oh iya, anak milih dhewe karepmu. Nggih. Oh iya, Mbak Niken kuwi, Bu. wah milih Wah, lah wis diajari sarun arone kan. Oh, Aku ngisik ginuk-ginuk kok. Lah, aku modho kene. isih sekolah le, isih sekolah. Kon mboten kula mboten sekolah niku nggih mayang. Ora tenan to. Tok ora tenan. Ya. Yo wis sing ayo. Dadi kancane karo Mbak Niken. Ayo nih kan ngatek Nduk Cahayu. Oh nggih. Bawane aja turu sore kaki. Oh, bawane menging. Lho kok menging piye to? Ya menging turu. Iya. Ngapain? Mboten. Oke. Napa niki lagune? Jare Bawa bawa Asmarandana. Asmarandana sing nganggo bahasa Indonesia kuwi lho. Ah. Sing pripun? Aja turu sore kaki ngono kira kaki kira bahasa Indonesia. Lah kudune piye? Saiki. Oh kaki iki padha Aja karo turu sore. Sikil. aja turu. Lho, Sore wis Mega. Nah, Suaramu sengak. Ayo. Kok ya ngono lho. ayo nak, Mega. Ayo. Ana dewa nganglang jagat. Ayo. Dewa nganglang jagat. Arep tak gocek iki, Pak, tak gocek iki. Lah ngopo? Lah iki Itu teori. iso obat dhewe iki ngono.
Lho pancen Niki ngolah trike. swara. Oh, trike diputarane arek merucuk. Nek suara ku dudu maju mundur ngono kuwi mik iki. Nah, itu biar bisa suarane apik men ngoten niku. Kowe ora pengalaman. Ya. Layak Nyekel mic. Ora men ora suarane. kemalaman Sik kok. to. Nek sing pengalaman piye contohno? Ya nyuwara ki suara men piye ngono ki mik iki dijok dundurke. Maju mundur. Heeh. Lah nek aku piye? guru metegek wae lah kepiye lah arep apik suarane. Ora nyuara. Ya. Ya ganti Mega. Wah, apik suarane apik. Wong dereng kok. Dereng. Oke, dereng kok. Ya. Nyangking boko. Krungumu piye? Nyangking bokong piye to? Bokor, kok bokong. Bokong. Bokor to. Oh, alah. Jenenge wong tuwa ki ya ngono kuwi. Ya. Ya. Kencah. Kanca nani Suarane halus banget kemen bar diayak iki. kok kaya pasir. Kok ngono lho. Mentul-mentul suarane. Ya anggere gur suarane sing mentul. Lah, liyane Ya. ora. Liyane ora, Mbak. Embuh. Isine donga tatula sandang kelawan pangan Ayo teruske Mbak Mega apa Mbak Niken? Niken Pak Mega. Apa Nggih. barang waloro? ora nek paduan suara. Ya iku bagian nipu Jan, neng kuping ki rasane penak banget. Nek suaraku mau piye, Pak nih? Diomongi sengak suaramu kok ngeyel. wong melek sabar landrimu Jan kaya banyu arep anjlok. Nggih. Sesenang. Lagune napa iki mana? menika dawah Dawake lewo. Lewo. Ayo. Wong telu kono do teng Krigul. Mbah Waluyo men anu istirahat. Aku tak ngethuk. Nggih. Oh ngethok kok lingguh neng kono. Nah iki kethuke nang kene. Agak. yo hei hei ayo yo Iya, iya. Ho, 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 ho.
tibake pedhot. Setiap pandita ratu sliraku dadya ing sisiku mugi Gusti lillahi tresnaku bakal kinawa mati. Nek wis tutuk gek ngatek. Ngopo lho? Sampeyan iki gebrok ning ngono ki ngopo? Lah aku ning kono ya kepidak. Ya. Arani ngopo? Nene. Matur sembah nuwun ya apa Asmarandana jawahke lewung pun diaturke. Iki pamundhutane Bu Supriyatun ya saka Hongkong. Ya. Iki ora mung setunggal niki, Mbah. Napa niku? Niki ora mung request-e mboten mung setunggal. Piro? 7. Wah kok kathah sanget. Ulang nggih, lah. Ya sithik kowe lah isih oke 14 karo 7 ki ya. Nggih, heeh. Iki sing angka 2 ana lara asmara ya. Terus niki sing angka 3 ana angenteni. Oh ya, iki senenganku. Wah. Ngenteni sinten? Lambo. Lampu. Ora ae kowe. Ya. Iya. Iki kalau diselingi sing request-e kala wau. Nggih. Podang kuning napa tiwul gunung kidul. Tiwul Gunung Kidul, apa Podang Kuning sampun. Iki nggih enten Sugeng Dalu nyuwun lagu Mendem Wedokan. Wah, saking Pentro nyawer 200.000 via PF. Saking sinten? Pentro. Oh tak arani Wis sing Pentul. nyanyi mesti wong lanang kuwi. Lah kok Lah mendem wedokan masa. Oh iya, masa ya wong wedok. Ya. Kowe mendem liyane ya. mendem gadung. Tem gamping. Terus Nggih. iki ngenten melih Nawala. Assalamualaikum saking Pak Lurah Wunung, Pak Sudarto. Nggih. Nyuwun langgam podang kuning kagem sedaya warga masyarakat Teguhan mugi-mugi tansah guyub rukun matur sembah nuwun. Amin. Sampun podang kuning sampun pun aturaken. Ngoten. Nggih, amin tambah guyub rukun. Ya. Amin. Terus iki ana meneh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng Dalu mbok cangik kula nyuwun lagun gubuk asmara kagem sedaya warga Teguhan Wunung. Saking Pak Haji Sutiyo Wonosari Kulon Terminal Lama. Oh nggih. Nggih enten podang kuning nggih iki ana nyuwun lagu podang kuning meneh. Sampun pun aturaken sedaya. Ngoten. Wong iki kebak podang kok Kebak bengi iki. podang kok Niki senggol-senggol penggemar setia. Nggih. Penggemare dalang iki lho. Pengendane Mas Suraji ingkang mresani wonten dalem. Nggih. Mas Ugi Edi, sugeng Mas Pri. mresani. nggih kalian Mas Heri, Mas Pri, Nggih. Mas Dodi, Mas Yanto, Mas Agus iki wonten ing Jakarta. Oh, lah kok Kalian- apal sampean? Kita awur mosok ra nyenggol sak Jakarta Mas. Nggih, iki Ora mriki neng niki jenengan. napa manusia sendok ugi rawuh mriki. Oh, lah nggih menika Ya, mlakno nggih. akar mak sendoke ra. Nggih. Lah tinggo kabeh. Niku saking Sanggar Tari Mansen. Lah Apa mansen. Lah jare manusia sendok. Oh iya, nggih matur sembah nuwun rawuhipun wonten ing mriki. Nggih. Mriki Iki- dalang-dalang ya akeh sing rawuh. Wah, lah ngono kebak dalang mongko jenengan ya dijogo saka Polda. Polda Nggih. Metro. Aku ki anggere krungu Polda apa Polres apa Polsek ngono kono ki dok-dok sak. Lah, Ah ngopo? Kok ndredeg ki ngopo? Apa sampean ki biyen ki tau kepiye nggunakake apa ngono, Pak? Wah, gara-gara bakul pitik ki malah aku ditahan. Lah lah. kok iso? Lah aku ki kulak pitik swidak tak go ning Jogja medun pathuk ke kelanjangku jebol. Lah, Pitik swidak ucul mlebu desa lek ku nyekeli entuk 300. lah wis udu pitike kok. Mulakna ya kaya ngono, sampean ki rada ora patek Yo, genah. ora Pitik jarak. ki aja dituntun, wong pitik kok dituntun ku. Wah, lah iki kowe malah marah-marahi aku kowe kejut kelingan aku nek pancen kowe ki bojoku wong sing cerdas. Aku Lah. mung arep takon siji Wangsulana. Apa? Ki ana wong nuntun jangkrik saka Wonosari. Karo nuntun walang saka Jogja, padha-padha jam 09.00 le mangkat ki le kepethuk neng ndi? Lek kepethuk neng piyungan. Ora, Lah teng pundi? Sambi pitu, ora, patuk. ora. Aning ndi? Neng rumah sakit jiwa. Lah, Lah nek ora wong edan kok ya neng nuntun jangkrik karo walang iki wong aneh kok. Lah nek ngono sing
edan ki sampean kuwi. Weh, wong edan ki malah ra tau masuk angin lho. Ono wong edan kok ora tau masuk angin. Pokoke tau ngeroki wong edan lho piye. Ya ora ngono kok ya. Nggih, wong Nggih. sehat. Nggih, engko dipinangkani. Selanjutnya nggih. Dek Julia, Dek Siska, sugeng Nggih, mitanget-anget. niku wonten Jakarta. Sugeng presani. Pak Sutoyo. Iya. Pak Haji Tubari. Nggih. Terus Pak Belas. Monggo maksud Pak. Kok Pak Belas. Diwal Gunung Kidul. Oke. Tak pikir kowe wis lali Mas. Ora. Karo aku cang Gunung Kidul. Eling-eling panggonane dhuwur. Rata-rata ngayo sawetan bantul. Sing gondang dijabrek alanati wul. Iya, Lek. Awadul lima apa batu kapur. Watu kapur. Ngebabakan seni kowe aja mai. Akeh sing kondang akeh sing misur. Percaya. Yuk. Iku ngono kabeh nduk papane para wisata. Sampeyan rono tak jamin cekake ora bakal aku jiwa. Oh ya. Sampur sehari nduk saka kono-kono kidul. Sing meskipun merangi ora. Karo aku aja gunung kidul. Eling-eling panggonane dhuwur. Tlatah ngayo sawetan bantul. Asing gondang adek jabrek lan tiwul. Wah. Awatu lintang apa watu kapur. Nek babagan saninduk kowe aja main. Ora Akeh sing kondang kok akeh sing mesur. Campur sarine wayange toprake rebana reok jatil. apa-apa kudu kidul. Iku mono kabeh kono papane para awisata. Sampeyan piknik rono sak keluarga tak sampeyan ora bakal kuciwa. Oh ya. Nek campur sari saka gunung-gunung kidul. Sing meskipun terorang
enten Injih. request saking Pak Subanti asli Teguhan mriki. Ya request caping gunung. Oke. Saken caping gunung saiki mawon langsung kemawon. Oh, langsung Ya. mawon. Mungkin sanesipun pas goro-goro. Oke. Caping Langsung gunung. caping gunung mboten ngangge bawa. Lah ya di langsung bawa ngono lho maksude. Ayo tak kesenengan Mbah Walu ya. Ora kon jula-juli. Leres ya. Nggih, menti kancane karo Mbak Saras. Oke. Sabar. Ayo Dek Saras. Yo Mbak ya. Saras, ya. Non sewu Jula-juli, Pak. Oh, jula-juli. Oh. Ngopo Lah, kok dadak diungak lho? Lah 50 ki 3 larek, berarti ki 6 larek. Sarumen Ya lho. jaboten Pak, menika namung guyon kemawon. Aja Nggih. sok kaya ngono kuwi to. Nek ditambahi rak yo sini-sini to. Oh, berarti kowe ki yo di RMS. Ngopo? Lah, Remis. padha wae, ya. Ayo, Nduk, cah ayo. Wah, Balani. Terus Dek mungkin Mbak Saras. Walu jula-juli. endi? Sapa iki? Kok sapa iki Jenengan. karo Lah, awake urutane dhewe kok Sing dibalu Mbak Walu ya biyen kene. Iya, katelah waluh. Ayo Mbah, jenengan wis tampa sik to. kowe sik wae ngono aku ndak entek akeh. Ayo. Wong pinggir sik. Ana karo jenenge kok malah awake dhewe kok malah bingung. Lah, Maju nyekel iki, sapa iki? Sapa iki? Lah ono sing lampu. Lagi sadar ayo, Iya. maune apa Iya. pingsan? pingsan. Ya. Saben bengi. Percaya ra? Ya Napa? nek karo Saras ki sik percaya aku. Lah nek ora percaya. Nek saben bengi ki, nek karo kowe rapate Nek karo percaya. busuhin piye? Wong iki bawa kok percaya karo ora percaya lho. Lah saben bengi iki ngapa to, Mbah? Lah mbok kuwi. Ngapa, Mbah? Mosok amben bengi bawa kaya ngono kuwi. Nah. Tuh. Duk jare apa, Mbah? Ayo ra Saras. Saras 009. Saraswati. Matur nuwun nggih Pak peparingipun nika jola-joli mangke badhe pun sendikani sak saged-saged kula. Asma sinten, Pak? Menika saking penyaipun Bapak Polda Metro Jaya. Oh Pak nggih. Sigit Sugiono. Pak penyaipun Oh, Pak Pak Sigit. Sigit. Nggih. Nggih. Wah, dasare piyayine yo. Ya Sigit tenan. Sigit terus yo gek lomo. Wah, Sugih. Nganti sadurunge ki tau ketemu. ingkang baken peparing menika ikhlas Pak Oh, Sigit. nggih. Ora ikhlas ke sing penting peparing. Wis gak omong kowe njaluk imbuh. Bulet wae ta masak. Lah timbang ikhlas ora peparing, ora ikhlas ora apa-apa, anggere peparing. Nyeh. Tak isih rasa Upamane ya aku to. ya ta diparingi sak mono ku aku njumul dhuwur banget nak aku. Ngene. Kurang dhuwur. Ya Kurang ngene. dhuwur nak aku. Ngene ditambah ya gandulan pengeret ora apa-apa. Iki, Pak. Kok dhuwur kuwi? Oh kok ngarep nyekso wong lanang. Lah nek aku kok Lah nek kowe ya karepmu. yen memajang among karo janur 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 kuning Nancang. Ayo. Maksud lu apa? Jak gelut, Mbah. Kene petrakilan kok tangkil kita ndet anggepe kok ora kerkeh. ya Ya wis ora ngetuke yo ngono ngangen kuwi. ngetuke kono. Iki batine rak getem-getem. Apa? Among kono sing disawer kok njaluk kendang apik. Oh ngono ta? Lah iya padha karo sampean ngojek wingi. Lah iya. Ngopo wong jenenge dalan alus wae ana kok dalan grunjal kok tumpaki kok ngono kae sepeda Oh motor. salahe wong saka pelayan nang palian kok 10.000. Lah wis pancen semono kuwi ya umume. Lah aku yang ngebet Pak Alon wae 10.000 kok jaluk alon. Aku yang ngono. Anter aku.
Kok nek gejembro ora slamet 10.000 kok njaluk slamet aku. Gelem yo ngene iku aku gelem. Nek gelem nambahi 20 ya tak alonke ngono. Tambahi 20 waduh buanter aku. Alon Pak yo tambah 5.000 aku yo ngono. Yo nyang-nyangane alat tuh. Barang tambahi 5.000 ki bensin entek dadi Ya njak piye kowe mau? Mbuh. Ayo nak. Nah. Kembang wae. Mbah ditegur. Nek gur kembang wae ditegur timbangane bleder kuwe ora karo-karuan. Ora Oh, tau. ayo. Ora tau. Ra temok-temok. Rumah sana ora ketok saka kono to. Kowe iki kok ya telaten men to, ming demok geger nek ora ikhlas ya tak balekne nyo. Lah wong aku ki sing nganggur tenan lho Mbak Sange. Nggih. Aku ki nganggur ambek dina demok men ora tau lho. Ora tau. Lah kok bareng cedak saras kok tangane yak-yakan iki. Lah. Ya beda kok ya. Lah iki vitamin lah nek demok kowe iki penyakit. Weton kuno Ora tekan kono. Sapitan. Pacitan. Belum balik kok sapitan. Apa cita? Kok patas? Jane patas ki apa to, Mbah? Woi panas ilmu kuwi batas saking ngelingke sindene mbokne kuwi ya sindian biasane susuran to. Susuran. Dadi muni panas ki susure ora dicopot. Panas. Tak kira ki pilek panganan apa? Bar bawa rampung gak itu. Mulane mbiyen ki ora nang pemerkosaan lho Pak Jadi. Soale dorali penan teng bedingir kok ngene iki enake wong susuran. Lah ngopo bedane iki? Sapa sing arep memperkosa wong susuran? Walang susur lempoh. Lah sida. Wong gerene wong ana wong lanang nyedakno ngoko ngakang. Ngoko. Ngoko. Igonge sisang. Kecah-kecah. Oh mbok yo ora ngono kuwi. Ngrumangsana biyen ki yangmu ki yo sinden susuran. Lah aku golek sing jos. Jos apa? Wah susuran ki murni. Apane sing murni, Mbah? Ambune mau ora ndadakno kok kelipun wis bedingir. Oh iya, ngirit ngono to. Cukup gamping. Buntel suruh. Kledak wis abang kabeh sak ngalam donya. Dan Apa nasudan hutan panas ngaleng-ngaleng capeng gunung. Ayo, Mbah. Ya, Mbah. sak cedak-cedake pasar pitik Asik. isik cedak pasare sapi Oh. sak galak-galake bojo sing dhisik isik galak bojo sing keri. Niki bener-bener pengalaman Curhat Mbak nggih, Jange. Curhat. Kula sing meguru ae Mbah Waloyo. Wah aku ya. Ampun Guru maneh apane? kalap. Lende bojo keh ngono. Ragune ngono lho. Dosa karep bocah. Nun sewu nggih Pak. Niki bocah-bocahne tok pecatat mangane mboten. Ora Sak bener. wong tuwa kena jane kula niku kena nggo Ngopo? Nggo tulodo.
Contoh ki nek apik lah wong ala kok nggo contoh lho. Weh, contoh ki ana sing ala, ana sing apik. Ya ora. Lho nek elek aja dituku, ki contoh elek iki sing apik ngono lho. Sidora. Ngeleng-ngeleng. Ora Oh. nana. Meneng wae gamelane. Joko Tingker ya, Mbah. Ngono kuwi lak mengko ya nane. Langsung ditake lho. Ora iwak-iwak. Ora nggo tekek saru. Tekek lho rek. Ora Halah, Mbah, mbok nglegani. tekek lorek napa-napa Pak jenengan ngersake. Ya, Larang ya Pak tekek saiki. Ya ora, tekan ora kok larang. Aku rak meng ngomongke. omahku ya oke. Weh. Tekek lho rek. Wih. Duit cilik kan balekke rak joli sing gedhe. Ya nyuwun ngapunten Bapak Ibu gandeng menika pamundutan. Iya. Ketapun sentikane gandeng wis pasut mlebu nang ngesak mbangane kok metu meneh. Tekek lorek ndase ireng. Terus Arep wis tuwek. Isih iso ngareng. ya, Buk. Supporternya kan ora. Kapak ra. Tanggoku wis tikluk-tikluk wae golek kayu sugeng napa Mbak? Arep ngareng. Ngayal diomongi. Baleni. Kendange kok ora nyautmu to? Kaya nek aku nyaut memean. Sing dipepe apa, Mbak? Ya ngene, nek sing becik ya dipethik sing ala sing kirono. Nggih. Nek sing lucu ya do guyu lah tulung. Nek ora lucu. Nek ra lucu piye, Mbah? Aku ki wis diweling karo Pak Kardi. Oh, pripun? Walu ya nggih Pak. Kowe ki ngelingono ya uripmu ki mung dadi guyon. Nggih. Soale nek ra digeguyung wong kowe ora mangan. Oh nggih aku ya. Bal-balan menang siji katimbang dolan. Ayo do ngaji. Nek iki jenenge ra rasul. Mula akeh warga sing padha ngumpul. Ya ndedonga supaya kabul. Teguhan dadi jeneng sing pinunjuk. Tak dongake sing rawuh iki. Moga tansah slamet basuki. Pinaringan nikmat dening Gusti. Lancar golek sandang pangan lan rejeki. Tak dongake kanggo Pak Lurah. Ngerake rakyat mesti saya pernah. Karo masyarakat gede cilik tuwa nom ramah tamah. Contone desa kene dadi gemah ripat. Sing abot kuwi ngono dadi Pak Kyai esok awan sore gawe mesti rajin mulang ngaji. Nek maca sikir dulur yakin mesti kuat nutung sewengi. Monggo karo isih mikir kepiye nasibe santri. Dienggo nek kesempatan sing joget nang ngarepe Sob. Jan toh nyawa tenan li joget. Paling abot ngono lah sing dadi guru nyambut gawe nutuk
Esuk dina Senin nganti dina Setu ngendikane kudu becik ora kena saru-saru guru kena diguguk muga ditiru esuk sangingine lagi metu cah sekolah ngono wis wiwit padha nata buku sowan bapak ora lali sowan ibu tangane cukup nyuwun donga pangestu awan sengingine ana tengah cah sekolah atine wiwit bunga gedang mulih ben cepet tekan omah ora gawe bingung bapak ibu muga simbah Ki apa? awan Nek sore. sore-sore sengingine arep ndelik ayo kanca kabeh padha tumindak becik karo dulur ora perlu padha serik nek iso ngono kuwi contoh urip sing apik Sore. Bengi. ngopo to gawe Ya ora apa-apa nyenggak ya. Oh, iya. Nek bengi lek bengi-bengi sengingine ora ketok sing nang omah mung bapak karo simbok simbok bengok karo alok-alok ngerti bapak ora nganggo srandal Udu. udu kuwi. Bengi-bengi sengengene Ragato. ora ketok. sing nang omah mung bapak Bapak karo karo simbok. simbok bengok karo alok-alok ngerti bapak ora nganggo srandal sitok Elo. Ora wong ora Kok sandal kuwi to, Mbah? sandal sitok kok dibengok iki lah. wong nyatane wong tukake sandal loro ki yo ngono kuwi aku tuku dawet nang pasar Repon tak bayar duit puluhane won rande susuk ngene ku mawon tak bayar kricik duit kecemplung pengaron bakule muring-muring ra karuan jarene aku mengarep golek gratisan dawet nang pengaron tak gogohi nganggo tangan dawete ajur mumur aku digebuk pikulan Anak kang ngono piye saking wediku aku terus mlayu ngetang ana bethek tak nggo lumpat aku dirangkul kaya guyu cekikian tak kira bakul dawet bol wong edan ra katokan Lah kok ngerti? Ayo kok ngerti? lah bareng tak toleh ngono kedolan wong edan ngono kuwi aku diambung tujune ora kenek aku diunek-unek kentek golek kurang amek bareng ana uwit aku terus menek delala keprorot kathokku Kathokku apa, Mbah? Katoke suwe. ya keprorot santel kuwi mang paling abot ngono sing dadi polisi nyambut gawe dulur ora kenal lawan bengi karo masyarakat yakin mesti mangayomi oyak-oyak penjahat garuk wong sing padha judi paling abot iki lak dagelan kudu penak runtuh tenanan ora ngerti iki sesel tenanan mongko iki mung kurung karuan oleh bagian Oleh ngono kok. Oleh apa? Bagian. Wah kena ento. lah ya nek kowe genah iki nak mbok menawa neh ngono lho ora ngono Ora mungkin ora. wae mungkin wae ngono iki Pak Sigit iki Pak Sigit Pak Sigit Pak Sigit. Pak Sigit iki piyayene ora tegelan kok padhake Coba nek ora tegelan, saiki dirumpaka kagem Pak Sigit, mau wis peparing lho. Kalau wis Kalau sosok-sosok kene lho, Mbah. naminipun Pak Sigit piyayine gagah tur ora pelit ora tau duwe rasa sengit iki sing diulungke walu ya wujude dhuwit Dongake sampe. Pak Sigit. matur nuwun nggih Pak Sigit nggih pokoke mugi-mugi panjenengan yuswa kalih sing sambe kala Amin. tansah dinapun ben iki mbiyen sak asrama karo aku Hin Asrama apa? Pendidikanmu ki apa? lho kae iki asrama polisi aku asrama yatim piatu Panti asuhan to. beda-beda nek lak ya padha asrama Iya. Ning asrama. nggih matur penting nuwun Pak asrama. Sigit pokoke klasa teles
Pripun? Sing kuasa sing males. Amin. An kloso garing Mbak Siti. Sing Apa, Mbak? kuasa bakal peparing. Amin. Nek klosone bedas sing kuasa maha murah. Klosone dilundrung. Wis arep diulehke.